ya mau ngandani tok to. Wong aku Mas Alki wis pernah tuku kayak ngono, regane persis, fotone ya persis kayak ngono. Wah, ngandani ngeyel karmu lah. Wis teko iki. Buka ah. Mbak dia. Rene Mbak. Wah, aku kan urusan Mbak Ida. Rene sik kilo mampir, kilo. Aku ke semetik ke teko Mbak dia. Wes dulu. Ya wes, sedelok lo ya. Iya, rak suwi rak Mbak dia. Rene. Nih, kilo Mbak dia. Deloken. Paketanku gedene kaya ngene. Wingi sampean ngomong cilik to? Ayo saiki buktike. Tak bukake ya. Dimatke Mbak dia. Aja sampai kedep. Oh isin aku ya. Nah toh. Melatat. Wih lho, mripate tok nge. Wingi kan sampeyan tak kandhani to, Mbak. Gambar iki cuma nang foto tok. Lho wis cilik kaya ngono. Wong ya murah kok ya. Wis. Iya. Mbak. Ra mesti, Mbak, nek bungkusnya gede terus isine gede. Ya wis kono. Balik. Aku seramut.